Loh, iki kancel ngene ning mburi ngono. Coba kuwi coba. Coba. Nggih. Kowe iki ben rupa kaya wong lho ben didandani Mbak Nika iki ben malih. Ben malih wong. Maune kok kethek. Boten, Pak. Kaya pinter-pinter dhewe. Boten, Pak. Boten, Pak. Kaya suarane apik-apik kok. Boten, Pak. Boten, Pak. Dalang sombong ramun. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Dalang diseneni. Lah rugi lho nek omong. Nek jenenge tugase dalang ki yo ngomong kok. Oh yo. Nome kok aku nyapa musuh wong wedok Ini oh itu mak. Ora apa-apa ra lara, Nduk. Salara tambah. Jenglenge. Kamu gle-gle. ora apa-apa sesuk tak gantung tu jarang. Mari kaken ulah pira Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Bu Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Iso masuk iso melu ya sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake iki wong Islam nek wong muluk salam ya dijawab kok. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong muluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa iki? Imam karo makmum pas takiyat akhir mari imam assalamualaikum makmum cok waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Pucuk. Mbak Niken. Iya Mas Bayu. Alhamdulillah bisa ketemu enten mriki, ketemu ning ali meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang umurnya. Amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin, Nduk. Wah, niki wae kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih hasilnya. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan wingi kan nate napa jenenge sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Tapi Boten Bapak ya Nduk diapura. Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Supaya Bapak ya ndongake panjenengan, panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin. Nah, semangat iki ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin. Lah aku. Aku. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Niki ujube ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti mandi. Mandi. Lah aku. Mbak Niken ndongake apa kan? Oke, niki mantene namine sinten Mas Bayu? Jangkrik. Aku ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul kali Mbak Feni, semoga jadi keluarga yang Iki sudah tadi sudah foto sama saya. Iya, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga berbahagia selalu, yang penting sehat selalu. Semoga cepat diberi momongan dan bisa terus sampai akhir hayat nyamat yang memisahkan. Amin. Amin. Ya mesti mandine wong kiai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalam Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan meneh karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri. Nggih.
Piye nek wis dinteni ya kudu diati-ati suarane dijaga sing becik nggih to Mas Yuda. Saestu nggih wong Mbak Niken niku cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga srawung. Nggih. Nek panjenengan srawung Seniman Sriwati kaya Ibu Waranggono kaca pengrawit wis pas. Nggih. Srawung karo Mas Yuda ya wis pas. Trep, Ya Mas. seniman ya kiai. Sing penting aja srawung iblis. Oke, laras. Sapa kok enak wong jegok iki sapa kok huk-huk iki. Piye to kowe iki maksudmu ya piye? Masuk kowe jak omongan niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora teko opo. Ora kecampur piye ditekoki. Lah mula kita. Oh, nggih. Nggih, Om Yudo, gimana Mbak Niken. kabarnya? Alhamdulillah kalau pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Jenengan nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Nggih, pangestune. Aku mesti ndak tahu ketemu sampe nih jadi ya aku kangen. Kangen. Tapi nek ketemu ngene iki nah, dhewe nah kaya wis ayem ngono. Alah ibarat iki kaya Mas karo adik. Aku karo sampean ki ibarat kaya Mas karo adik. Nek kono ana sliramu, nek kene mesti ana aku. Iya, kayak Gayung aku karo Mas Bayu. Mas Bayu. Kayak Mas karo adik. Lah, ing Iya. antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Inggih. Ibarate iki kaya renggang, gula kumebyur pulut datang dingkang sarikmu pinara sastra. Ateges kelet banget ngono. Kelet banget. Ora di. Kelet toyo Ah, ngarepe. Iki jenenge iki. Nek dilus-lus kudune seneng lho ana wong dilus-lus iki. Dilus-lus iku kudune seneng. Wong dikaplok dilus-lus. Masalahnya ini juga chemistry, seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yudil terus kangen-kangenan ngomong karo itu. Tapi iki gentenan. Orang terus sampai ini moro-moro. Nenek, dia melecehkanku loh. Melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak tono rono Lah iki apa? Lha iki apa? Iki apa wong kowe? Lah aku apa? Lho, piye lho? Karo dhewe lali. Lah iya. Dianggep sing rene sing kon sapa? Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. Pak Cari nggih. Ora, Pak Cari sing dawuh. Kula Pak Cari. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongin sisek. Ini Pak Cari wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pasar yo dalang. Dalang. Tapi biasanya kena ngajar sih. Apa? Wabrok. Isoy. Salah. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, Nggih. anu, yo gane iki ujume mantai Mas. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidoasih. Oh, keten nggih. Dandang gula Sidoasih saiki tak dapuk sing bawa mondho. Lah kok dianggep lho awakmu dianggep. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku yo ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Ayo sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setia Tuhu. Yo, saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Yo, ora bae-bae lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sama dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Feni. Mbak Feni. Masa ngono? Ya. Oh berarti niku metu. Ya Mas Fahrul berarti mantel. Orang nanti ngono kuwi. Iki kan perumpama kita itu bermesra sebelum Mas Fahrul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Ini pacaran. Ini pacaran sih, pacaran. Cara Mbak Niken dadi Mbak Feni pantas. Lah iki cara dadi Mas Fahrul. Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah. Ini bayake umpama. Umpama ya. Sampeyan diagem Jane apik. apa? Siramu ki renek ukurane gitu. Mesti yo kene belakang nek ngono. Dalam Wah, gak elek. Pripun? Sing arep dadi ganjel ngarep kok ketok wibawa. Nah, Ganjel apa-apa ngono nah. Ganjel iki ae, ganjel iki wis. ae. Loh, iki ganjel ngene ning mburi ngono. Ya ora. Masa nek blakon kene nggo damir. Tapi koyo makureng. Iya. Ah, ganjel iki ae. Nah. Lah, Ya, ya.
tak pada kuning. Coba kuwi coba. Apa? Oh, Nggih. Kowe iki ben rupa kaya wong lho ben didandani Mbak Nika iki ben malih. Ben malih wong. Maune kok kethek. Nah, wis. Nek kowe anu nganggo tungkak lho, anu disesen. Nggih. Nah, rambut iki ngene iki. Karena rambutnya diponi. Iya. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blonde Lah, laki roh iki. apa? Raya nek rendone. Ya, Kakak sing kakak. Iki ngene. Iki kacamata kuda. Lah ketok lho. Malah kaya lambu makam ya. Yo, Iki moto ya, Puk. Karena bikin enek. Nesu. Biar menyatu. Silak ngene. Oh iya iya, iki modele anu ki. Nah, oh tintin, potongan tintin ben pon ini juga. Titin. tintin. Ayo, bawa darah kula situasi. Mas, modal tining kalian Mbak Niken Salidri. Ayo Mas. Pamit aku. Amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Betul Pak. Kaya pinter-pinter dhewe. Betul Pak, betul Pak. Kaya suarane apik-apik kok. Betul Pak, betul Pak. Dalang sombong eramu. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Dalang diseneni. Lah rugi lho nek omong. Nek jenenge tugase dalang ki yo ngomong kok. Koyo ora koyo kanya karo sisek kan meneng. Ya. Ayo. Pamit. Bayar marai. Wong kowe kita gandrung lho kok. Nah. Pamintaku. Uniku wae lambene nek. Piye lah ngono ya? Masa ini masalah itu terus. Kaya iwak lohan. Ni masih Gak mau aku ini tidak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya kamu gitu. Coba. Lima sito hase mustika ning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare Jare ini. ayo nganggo drama ngene ta. Aku tresna tenan jare. Jare. Apa-apa ya jare. Omong sih, jare. Ayo. Cahayu tenan jare. Teman-teman dari hilang. Piye rasane piye rasane? Alah. Sopel karo cah kowe. Ya galungan dek. Dodol apa ya? Nimas. Nimas itu ase. Aku tresno tenan jare. Bayar rol nek jalan. Tak bumboni. Ben tambah sedep. Oh, mau tak tak dhewe. Ya balik Mas. Ayo sing kanan. Ayo. Ayo. Pamintaku Nimas itu ase. Serah ana. Katut runtut tansah reruntungan. Ya kayak sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok ayo. Ora terne bae suntik to, Mbak. Gandrung ke rumah Ya sakit. nyapa gandengnya ngono ndak mau aku. Sing mesra, sing Gandeng mesra. ngene. Lah piye? Lho, sampeyan nek ketok do jiji ning gandeng ini lho, Mbak. Ayo sayang. Kucing ngopi ya, Bi. Ayo coba. Lah. Alah, Jadi Nggih, Kang Mas. ono ing sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Sari
Sari. Maka pahlawan iki mendebokmu iki. Taman Sari. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rumpun tak senengke atimu ya Yai. Lah. Guyune iki lho sing permono sing halus lho kok bambangan kok iso. Bakal tak mulyake Yai. Ngono. Aja dawa-dawa. Ping telu wae. Lah. Yai, siramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Paton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Bleset cakeme kok Ayo iso. telu wae. Atur. Marai. Boten. Iso meneng ora? Nggih. Takuk iki. Iki lho, Dek. Tapuk ini lho, tapuk. Tapuk ini. Aku iki contohno kan kowe mau. Tapuk contohnya kan. Tapuk ini lho. Tapuk. Lah nek ini kejelentek. Tapuk ini. Nek kejelentek. Ya. Tapuk piye? Tapuk ini apa? Tapuk ini. Lentik. Tak race. Cari. Tak tarik. Make tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Tidak Nyapa usah lho kowe iki kok cek gawe masker iki nyapa? Kok dicopot to maskermu iki? Nggo masker so. Lah putih-putih pra masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos iki kok. Ya ora kok. Kowe jane ora merongos. Lah apa, Mas? Ning raine kemunduran. Lah. Ayo. Arep Pak. Di sini. Iki mesti. Kalepel kan. Ayo. Starino. Ing sarina sawet ini Panas yo ora usah ngrungokne gur cecek. Tal serapaku penting tresnaku marang siramu ora kena digambarake. Upama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salim. Oke, sesuk tak boleh rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Yo, datan pinggang. Datan ginggang sarambute. Kok iso sak rambute? datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan ginggang sarambut. Bume rasa. Datan pinggang sarambut. Wes. Datan ginggang sarambut. Wes. Ora wis datan kingkang sarambut. Cep. Ngono. Datan ginggang sarambut. Aman. Ada radio orangnya bablas. Mesti muni. Apal aku karo trondol iki. Cep. Halo. Lanang ra iso. Yo, halo. Sawi ati kuwi. Lamun adoh caketing ati. Dilarang ngancing ya. Dilarang. Cedak. Yen cedak tansah mulat. Gregel saya. Gregel. Tapi aku tidak terima. Gak sakit, Pak. Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Oke. DE lek nyanyi lek orang madhep aku. Madhepe ning Madhep niken. iki.
sini nggak boleh. Kok bisa nangis? Iki lho nyapa kok malah nangis sih lho. Kok ditanggap larang-larang karo pacare kaya. Yo, tutuke. Ayo. Asik. Aku wis prostot. Kok jaluk iki lah. Wis ganti liyane kok pangkat jaluk. Tutup nang ilmu dilarang gone. Ya, ngancing dong. Tapi sampean sing gandrung gede, Mbak. Ini lho gandrung lho. Gandrung lho. Welek ya wajahe mulai ngancing. Kurang anjing lho saya. Mas Brene lho, ngomong. Ganteng iki ngene. Apa tutupnya iki, Mas? Sido. Sido asik. Sita asik Tuhu kok turu lho. Ya turu nek wong ora ya turu. Oh iya. Ayo, Mas Rodo iki. Yo, bagianku. Mumpung wis perasaan. Udah. Ayo. Pindo. Pindo mimi. Ayo. Pindo mimi hamimi oh. Pindo mimi hamil tuna. Mimi tuna ya cik butuh mimi. Indo mimilan mintuno ayo barang Yo Mas Rodo. Aku dikai kesempatan lho. Ya. Nimas ana tepi wajib. Aku kok barangnya. Ngapa? Aku kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Apa kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. Ngaji. ngaji? Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge kol-kolah kubro. nek wajib. Wajib. Pacare. Cari ora kol-kolah. Ayo. Sido asih Yo, langgame setia tuhu. Yo, kayu do nikah. Monggo diaturke. Monggo. Ayo. aku kang setya satu
Nono kok aku nyapa musuh wong wedok donya. Oh itu mak. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Salara tambah. Jenglenge. Kamu gle-gle. Ora apa-apa sesuk tak gantung tujaran. Ya oji. Balekne kowe ae. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Beni. diaturi ya. Oh, jenenge wong jeneng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Ah, ya sangat apa? Cah-cah pancen men sak senti lho ora. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah dilang ngene iki malah ora di jenglenge lho. Pas aku menal lho Pasane nyatane. ya menak. Ya, ya. Rumah aja. Enak ngono lho kok. Ayo berani kan ngono menak. Lah kowe jajal dah. Ayo. Waya mengilu Kecepatan kowe. Kecepatan, kecepatan rada ngenteni. Ora ngenteni. Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wong. Panen. Ngono ae kaya sampe telat lho. Goblok. Surasa gelo. Rasa gelo. Wong ijole. Tak tambani. Ana ijole.